Sego berkat disulap dadi sego goreng. Daripada ora dipangan, ya wis mending dadekne sego goreng ya, guys. Oke, ayo langsung digaskan. Nah, iki bumbune bawang wis tak geprek terus tak tumis ya, guys. Terus lanjut tak tambahi lombok sing wis tak iris-iris tak jegurne pisan. Terus lanjut tak tambahi sosis. Iki mau aku gak di sayuran blas, ya wis gak usah gawe. Tapi nek awakmu sing mau wae sawi atau opo ae sembarang gak popo mundak enak ya, guys. Nah, terus lanjut tak wenehi endhog iki tak ceplok barno langsung tak ora ari. Terus lanjut dijegurne sego berkat lek oleh mambengi. Iki sik urung mambu ya, guys. Jadi nggak popo digoreng. Terus lanjut tak tambah uyah, gula karo tak tambahi kecap manis, sir ditambahi saus sambel yo nggak popo, saus tomat ra popo. Tapi berhubung aku nggak duwe yo mek ngono ae. Kadang wis arep gawe-gawean terus barang-barange entek yo wis nggak popo rasa gawe. Jadi stoke seadanya kuwi ae sing digawe. Toh hasilnya yo pangga enak. Ora usah pusing-pusing yo, guys. Wis dadi, guys, mek ngono. Bu enak kan?